Bilih wonten ingkang badhe andherekaken beksa niki nggih saged kairing sesarengan kalian kebar musik wonten ing kalenggan siang. Yuk. Sumilire angin wengi liwat ruci-ruci jendela ning kamar sepi tremong keprungu tumitesi banyu ing patusan aku sendening paturon ke arah selatiku kanthi sing tresno binarung sepi ning wengi tentrem-tentrem rasane pangrasa paturon ke arah selatiku kanthi sing tresno binarung sepi ning wengi tentrem-tentrem rasane pangrasa sumringae panyawangmu prasasat nelesi atiku sing akeh bebasan udian kang ngirami pategalan garing nalikane fajar esuk sumirat madangi parade trenggalek angeto tak rasa kaya setresnamu ing sawengi kae Iya. Oh, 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 oh. Iya. ruci-ruci jendela ning kamar sepi tintremong keprungu tumitesi banyu ing patusan aku sendening paturon ke arah selatiku kanthi sing tresno binarung sepi ning wengi tentrem-tentrem rasane pangrasa sumringae panyawamu prasasat nelesi atiku sing akeh bebasan udian kang nyirami pategalan garing nalikane fajar esuk sumi
pangeran madangi parade Trenggalek anget tak rasa kaya sing tresnamu ing sawengi kae. Yai ayo, yai ayo. Iya. Oh. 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 Ah, eh. Ah, eh. Ah,